إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. As-safhu wal 'afwu 'anil muslimin. As-safhu ta iki bab nyepura wal 'afwu lan ya tegese nyepura 'anil muslimi saking kesalahane wong Islam. Akhraja ngetokno sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ali radhiyallahu anhu yaqul bahasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair wal Miqdad radhiyallahu anhum faqala intaliqu hatta ta'tu raudata khawfin fa inna biya dha'inatan ma'aha kitabun fakhuzuhu minha. Intaliqu budalana sira kabeh hatta ta'tu singgo nekani sira kabeh utawa tumeka sira kabeh Raudhah ing kawasan Raudhah, kawasan Khoh, Khoh nama sebuah daerah. Ini satu tempat antarane Mekah Medina. Fa inna biha mongko sak temne iku ing dalam Raudhah dhainatan ana siji kafilah, kafilah utusan ma'aha kang iku sertane dhainah kita bonute siji surat. Fa khudu mongko jubo sira kabeh ing kitab minha sanging dhainah. Pantolak namoko budalan sapa kita. Ta'ada hale kesusu bina klan kita apa khailuna apa jaran kita. Hatta atena singgo nekani kita ar-raudha ta ing raudha. Fa idzan mengko nalikane mengkono nahnu te kita iku bidzainati iku ketemu dzainah, ketemu kafilah kafilah sing beto surat. Fakulna. Mongko ngucap kita. Kebetulan sing diwawancarai sing dikhitobi cah putri akhriji alkitab. Akhriji ngetokno sira alkitab ing tulisan ing surat. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah wong wedok wau mama iyu te surat iku ora tak gawa ingsun. Faqulna mongko ngucap kita. Latukhrijinna yektene ngetokno temen sira alkitab ing kitab aw lanulqiyanna utawa yektene bakal cara Jawa ngudani kita utawa buka kita atiaba ing pira-pira pakaian. Qal fa akhrajat dawa sapa rawi fa akhrajatu mongko ngetokno sapa imro'ahu ing kitab min iqasiha saking bundelane kitab utawa saking nggon simpenane kitab. Fa atena mongko nekani kita utawa mongko nyewakno kita bi iklan ikhlas kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idzan mongko nalikane mengkono fihi ku tetep ing dalam kitab utawa ana penjelasan ngeten utawa ana kejadian ngeten min Khatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu sangka Khatib bin Abi Balta'ah ila nasin maring manusa bi Makkah minal musyrikina saking pira-pira musyrik. Yukhbiruhum nyritakno sapa Khatib hum ing ikilah ahli Mekah bibak di amri Rasulillah kelawan sebagian urusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ya Hatibu Hatib mahadza mau te apa hadza utawi iki. Faqala ya Rasulullah mongko dawuh sapa Hatib ya Rasulullah la ta'jal alaiya. La ta'jal lamun kesusu panjenengan alaiya ing atase ingsun. Ini saat temen ingsun niku imro'an niku siji wong. Ini kuntu imro'an. Ini saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun imro'an niku wong utawa sebagian wong. Mulsikon kang parek banget fi Quraisyin ing dalam suku Quraisy. Yaqulu ngucap sapa Khatib ngeten, kuntu ana sapa ingsun khalifah niku bersekutu. Kula niku bersekutu kalian tiyang Quraisy. Tapi walam aku lan ora ana sapa ingsun min anfusiha itu subhanallah. Iku setengah saking dinasti Quraisy. Wa kana lan ana sapa man wong maka kang sertane panjenengan minal muhajirin sing pira-pira sahabat muhajirin. Man lahu qarabatun, man tegese ana wong lahum kang tetep kedeman qarabatun te pira-pira unsur kerabat. Yahmuna kang iso jaga kabeh biha kelan sebab karabat ahlihim ing keluargane ikilah al muhajirin wa amalahum lan dunya-dunyane muhajirin. Fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun idza fatani dalika. Nalikane pot ni ingsun apa dalika mengkono-mengkono kerabat minan nasabi saing nasab fihim ing dalam ikilah Quraisy an attakhida ing ento ngalap ingsun ing dalem ana ing sandinge Quraisy utawa nggih Quraisy ngoten mawon yadan ing siji ikatan yahmuna kang gelem jaga sapa wong Quraisy karabat ing kerabat ingsun walam af'al lan ora nglakoni ingsun hu ing ikilah perkara nggih hu ing ikilah Cara saniki koalisi utawa mitraan, irtidadan halif nu manane mitraan te koalisi. Irtidadan ing murtad an dini saking agama ingsun. Wala ridon lan ora krana ridho bil kufri kelan kekafiran badal islami sause Islam. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama innahu qad sadaqakum. Ama ilinga ya innahu satemene Allah taala qad sadaqa, teman-teman benerna sapa Allah kum ing sira kabeh. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Sayyidina Umar usul, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa hadal munafiq. Gak ninggalo panjenengan ning ingsun, adrib mongko ngetok sapa ingsun unuqa hadal munafiki ing gulune ikilah munafik. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, innahu syahida Badrun. Innahu satemene Khatib bin Abi Balta'ah iku syahida nyekseni sapa Khatib Badrun ing perang Badar. Wa ma yudrika lan ora merohno ka ing sira, mar kowe iku ora roh, la Allah satemene Allah taala utawa muga-muga satemene Allah taala. Jelas ora menawa manane. Iku qadit tolak. Iku teman-teman mirsani sapa Allah taala alaman ing atase wong syahida kang nyekseni sapa man Badrun ing perang Badar. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala, ikmalu masyitum. Ikmalu nglakoni ya sira kabeh mak ing apa wae situm kang ngarepno sira kabeh. Faqad ghafartu mongko teman-teman nyepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Panjala mongko nurono sapa Allah taala suratan ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a ila qaulihi faqad dhalla sawa'a sabil. Niku keliru nggih, la mestine la tattakhidhu lane buang la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum lane dibuang niku. Faqad dhalla sawa'a sabil. Niki langsung niku kula menculot sing tenggene halaman 173 sing tengah nggih, sing wa akhraja Abu Ya'la niku sing napa? Satu kalian berapa? Menculot guys. 175 kali 175. Nggih mon niki kula terangaken. Terus napa? Ini penting sekali dalam konteks kula cerita rujukan ya. Kitab ini itu kitab Hayatus Sahabat. Kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi Kanjeng Nabi kalian para napa? Sahabat. Jadi judul dasar ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid. Kula riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah, teng Maktabah Anas bin Malik, napa? Riyen regane 300 riyal napa pinten. Pokoknya ini 3 jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi, tapi baru saya baca semua. Itu teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama iku niat ngaji, tapi sing nyetak tetep napa? Mergawe. Jadi kadang ketambahan lah, kadang keliru intinya. Tapi itu bagus. Orang mergawe adol kitab nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu ngeten, ben sampean ngertos punya perbandingan. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy, ya, tidak orang napa? Quraisy. Niku rungokno tenan. Ben sampean nak dadi pemimpin Islam, cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga iku roh karepe. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga napa? Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Madinah. Kalau sekali mukadimah, yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan jadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah, gak sukses mergo Mekah glodok, kenapa? Glodok. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Nggih, latihan dakwah tenggene Mekah niku 12 tahun, 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Setelah itu hijrah teng Madinah. Ringkase cerita soal hijrah ke Madinah. Sebetulnya hijrah ke Madinah itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah teng Thaif nggih nate, teng Habasyah nggih napa? Nate. Tapi hijrah paling sukses teng pundi? Madinah. Sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah teng Madinah. Semuanya nak rugen diterangno detail-detail malah ra paham, malah ruwet, pokoke bar kok Mekah pindah napa? Madinah. Pokoke sing roh sing gampang-gampang kok. Nah, ketika di Madinah itu di beberapa peristiwa perang Khatib bin Abi Balta'ah iku melok, termasuk daerah perang napa, Badar. Nah, ini sing perlu sampean catat. Saya ini seorang gus anake kiai, putune kiai. Paling repot tuh nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan. Khatib bin Abi Balta'ah, karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi, tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bojone rong Islam, anake rong Islam ditinggal. Dunyane cara omah rong dikunci, aset-aset rong dipasrahno kudu cepet-cepet napa Hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepet-cepet ninggal. Termasuk mbok-mbok nom barang ditinggal. Karena wong Arab pun harus di bojo sitok. Mboten iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Termasuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Ben ra sampean kok cerita. Akhirnya sahabat Muhajirin yang Medina itu tanpa bojo. Mulane kata cerita sahabat Ansor bojone papat itu, kowe karep di milahin, milah iku ya tak pegat ngono ida bar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo bekasnya sahabat napa? Ansor. Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy bermarga Quraisy. Rata-rata Muhajirin itu margane Quraisy atau punya pertalian darah dengan orang nopo Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Medina, ya sajane ana nakalane, ana sok sucine. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng enggak. Ya diam-diam misalnya Ruben di rumah tipene, kok Mustafa di rumah misanane, pokoknya diam-diam ana sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk mbok nom. Boten iki mengke ana critane, termasuk mbok nom bolan tak bolan-balen. Ini termasuk kata kunci, termasuk napa? Mbok nom. Ini termasuk kata kunci iki. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667, karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Okay. Setelah itu Nabi Haji Wada dan menjadi haji terakhir. Mun Nasi Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah. Bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang kan. Wong perang Badar ya menang wong Islam, beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat, ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nak kon dadi intelijen wong wedok ora nyurigai. Jadi mulane kasusnya wong wedok kirim surat. Nduk pokoke iki suratno ning penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Lha iku mitra-mitraku sing nyelametno asetku iku kandhani. Ben soben nak ana serangan Rasulullah frontal, iku donyaku ora dadi nggoni Mbah. Mergo ketemu kere-kere kaya Rasul iki donyaku dianggep napa? Aku terkenal ger perang iku sing donya dadi nggoni Mbah, babonan dadi amal. Mengane kata kuncine aku mun babonan iki penting. Mergo perang dhisik iku pokoke untuk loro. Tak nggoni Mbah mbek amal. Soale sahabat iku budi-budi jak perang seneng kaya Khalid bareng. Lho niku nyata. Nah, saiki wong seneng wae ayo delian. Lah dhisik iku seneng perang. Mergo hadiah entuk Ahmad, utawi napa? Mane sing turunane wong bedik-bedik kaya Khalid bin Walid, anak wong bedik-bedik. Ngoten kadang Ahmad rong bagiane diambung. Lorong bagian mbok ampung. Wah, lha lorong mesti bagian. Ayo dhisik perang iku mesti entuk. Ghanimah entuk napa? Hasil si Khatib bin Abi Balta'an iki apa itu kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mujizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah, kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal awaluman kalau ini betul, berarti awaluman yang membocorkan ini Khatib bin Abi Balta'ah. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali di Raudhah Khoh, cara kene perbatasan Mekah Medina iku ana wong sing utusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau kenapa Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar, terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan, ternyata Khatib bin Abi Balta'ah, sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar, ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk napa Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Ini rungokno tenan, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk napa? Mekah. Dari Khatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat Muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy, sehingga saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya. Ya. Karena tadi kalau ada teori perang tentu hartanya nanti jadi goni. Umar karena melihat si Khatib ini khianat, dari Umar, yaitu model Umar mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik, bunuh saja. Kalau engkau mengizinkan, Khatib mau saya nopo? Ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuhe Nabi. Dari Kanjeng Nabi, Mar, kowe ora roh Pangeran. Aku sing roh Pangeran. Aku roh pengumumane Pangeran, sapa wonge sing melok perang Badar dosane disepuro. Malah Pangeran bikin pengumuman اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم, wis kowe kelakuane mau oleh pokoke wis disepuro. Umar kan meriang, ternyata Khatib wis, karena Khatib itu tahu melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman اعملوا ما شئتم فقد غفرت napa? لكم. Wes piye wae kowe wis. Karena juga ada adil kan Pangeran, misalnya sing mati dianggap mati syahid, terus sing ra mati ra disepuro kan ya ora lucu, padha perange kok. Paham ya? Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman, untuk satu hadiah اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم, wis kelakuan apa wae wong kowe melok perang Badar tetep nopo disepuro. Lah, ini yang menjadi catatan sejarah itu begini, gini iki rungokno tenan iki. Dalam Fathu Mekah ini mau kembali ke Mbok Nom. Mau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape baca Khatib karena dianggap membocorkan apa informasi. Sama tak ceritani. Poso dalail yang dilakukan torekoh-torekoh sing tukang poso setahun itu. Pinten nggih, Pak? Setahun iki. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun gue suwe malah napa? Poso dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang لا صيام لمن صام الأبد. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Oke, jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan tok, ambek kadang nak umat ya Senin Kemis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai ya bebo poso napa? Durunge Adha itu napa? Arafah nggih. Arafah. Aku ora tau poso dadi ra. Mas saya khawatir kakek gak jarah. Kula niku mergo kalau kula niku ape cerita poso sunat itu trauma kanca kula. Niki kisah nyata, kula niku kanca jenis Sukron. Jadi yo latihan ngiyai pidato pas Idul Fitri. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر napa كله. Pokoke melepok, pokoke fadile poso 6 dina tau. Apa? Bareng hari kedua ketiga tamune cek poso, dia ora poso. Tamune wong lugu-lugu wong awam. Ih, jebule jenengan bodoni kula. Kula poso anut jenengan, jebule jenengan gak poso. Terus dekne eling kula, kapok wong iso suci. Niku sowan kula, wis kula anut jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Pos sing do poso 6 dina do sowan dekne. Sukron rokokan tenang. Iya, jebule jenengan bodoni kula. Kula men poso-poso anut jenengan, jebule jenengan gak poso. Akhirnya sowan kula kuwapok kok, Gus. Kula ngiyai tenanan kuwapok. Akhirnya saya kira pidato fadilah mulang ngono. Jadi kula nggih ngoten ning titi ngomong fadilah mulang. Misalnya kula wiridan kalah mbek Mustofa. Nyabari melarat kalah mbek Ruhin. Misalnya kula cerita فضيلة الصبر على الفقر, saya tetap kalah mbek Ruhin. Wong kula ndak ada reputasi fakir nemen-nemen. Mulai kisah nyata. Ini rungokno tenan. Yang perlu dicatat, Umar ini balik teng poso dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah tarikh, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Gini ku saat itu kata orang-orang kafir, "Mas, kamu boleh tawaf, tapi tahun depan. Kamu nggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam, harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi. Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasah balik nomat, macam asal usulnya kah? Kafir." Kurang ajar maksudnya. Umar marah-marah, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini ada terima, sementara semuanya merugikan umat Islam?" Ini perbatasan Hudaybiyah. Teng perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rungokno tenan. Ngotot Umar, yo sok suci ngotot. Mumpun Kanjeng Nabi, perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino. Dari Kanjeng Nabi. Ora, Mar, aku rene niat umroh. Pas niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh, ora niat perang. Karo dene ora nggawa alat perang, Mar. Lah, sing lucu, lah Kanjeng Nabi ya tahu disangsikan sampai belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah. Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Walhasil Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi ketok senyum-senyum seneng. Nabi ya aneh, ya seni. Ketok senyum-senyum. Takoki Mbak Umar ya Mbak Abu Bakar. Ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan sumringah seneng? Barusan tadi malam, laqad unzilat alayya lailah suratun ahabbu ilayya mimma tola'atis samsu. Aku bantuk surat sing informasinya itu sangat menyenangkan. Oh, iku luwih seneng timbang donya sak isine. Nah, termasuk surat iku latadkhulunnal masjidal harama insyaallah aminina muhallikina napa ru'usakum wa muqassirin. Ini surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram aminina dengan keadaan sentuh. Sahabat itu seneng, wah iki kasil tenan informasi kok Nabi kan gak ngarah salah. Wah kasil tenan iso tawaf iso mek. Ternyata usul Hudaybiyah ada problem. Ning rumah gitu Hudaybiyah ada napa? Problem. Umar di kesempatan. Lah jenengan dhewe sing critakno ayat nak kita bakal latadkhuluna Masjidil Harama insyaallah amin. Kok malah kejadian yang ngeten ra iso mlebu-mlebu Mekah. Kanjeng Nabi cek jawab cek lu. Ya tapi ayat iku ra muni taun iki, Mar. Tapi ning ayat iku kan ora ono taun iki, Mar. Ya Pak Umar iku, Umar Khattab iku sing ada wong tenan wae. Wes, gak trimo den, takok Abu Bakar. Abu Bakar jawab ngono. Abu Bakar malah luwih elek nek cangkeme. Ya tapi kan insyaallah, Mas. Lha iki cerita, sampeyan ngerti bahwa sahabat itu mangsa terus apian terus mboten ada problem-problem sosial. Lah tadkhulunnal Masjidil Harama napa? Insyaallah tuh kalau kowe nak ngiyai mesti enak. Kok ora enak-enak. Ya kan ora jaminan saiki. Betul kan, lah repot. Tak sobene ra barbar kan. Yang tim mati tenan. Nah, ini walhasil terus. Ya itu Umar saking mangkele, di luar kendali sampai keterucut mending. Ketika informasi itu di luar dugaan dia kan nafsirkan kalau aminina ya sekarang ya, kenapa? Ternyata tidak jadi sekarang. Jawab Umar sampai Nabi ditanya gini di luar kendali. Alasta Rasulullah, tapi engkau tetap Rasulullah dan masih Rasulullah. Wah, aku kok Nabi kaget maksudnya biasanya nek informasi kan cosmeng. Nah kali ini melenceng berarti alasta. Jangan-jangan kau sudah ada Rasulullah. Umar saking dari Nabi ya gak emosi, ya aku tetap Rasulullah. Lah semua informasi dari engkau mesti bener, iya mesti bener. Lah tapi kenapa tidak jadi masuk Mekah sekarang? Ya mergo ora ono tahun ini, dari Nabi jaganya mergo ora ono jaminan tadi. Walhasil Nabi menerima konsep Sulhul Hudaybiyah dan akhirnya Nabi kembali ke Madinah tanpa terjadi umrah. Sampai 2 tahun kemudian baru terjadi napa? Lah itu Sayyidina Umar akhirnya nyari ana poso dalan. Buar ini Madinah ini sewadar. Jebule ngotot bantah Nabi dia ora kangen Ka'bah. Duwe bondo kowe. Jadi dia ngotot bantah Nabi ora kangen Ka'bah. Munamuni ape tuwak ora ono pikiran tuwak ora ono. Mergo kangen mbok enom sing suwi ra dikumpul. Saiki wis pitu gerbang Mekah. Lah iya gara-gara kangen mbok enom kok aku bantah Nabi ngantek ngono, paham ya? Terus dia sumpah-sumpah pe poso setahun. Mulane poso setahun niku sanate dalail ila Umar radhiyallahu anhu. Iku ngaparoi ngempet mbok enom. Nganti bantah sinten? Kanjeng. Mulane terus dadi mitos nak poso dalail nyebur dosa. Mergo dosa bantah Nabi kelebur, meneh dosa ringan-ringan kapan. Niku ceritane. Sehingga Umar lah awaluman sing mensyariatkan poso napa? Gara-gara mangkel. Gara-gara mbok enom wae dekne bantah Kanjeng Nabi modho ni Ka'bah. Engko sithik-sithik muni kangen tawaf. Dan ning uteke dekne ora ono kamus tawaf ora ono. Paham nggih? Kamus tawaf mboten enten. Lah niki balik teng Khatib bin Abi Balta. Khatib ini pula juga di mbok enom di keluarga. Paham ya? Nah, mulane kula ini yang kaitan dengan saya dengan para anak-anak kiai. Mesti sing waras sing gelem mikir agama. Niku memang kesulitan. Misalnya saya ini hafal Quran, saya ngapalkan hadis. Sampai sekarang saya masih belajar, masih berburu kitab. Masih berburu kitab. Dan saya menikmati belajar agama, nikmati mulang. Tapi kan tidak semua orang Islam yang punya nasib kayak saya. Yang punya nikmat kayak saya. Jika saya tidak bisa, ada orang Islam tak dorong, pokoknya kan hafal Quran, ngalim mesti ditanggung pangeran, tidak bisa. Mereka ada yang dari keluarga yang punya tradisi kerja. Kadang dari keluarga yang logikanya harus PNS. Dari keluarga muslim yang baik tapi logika wong kudu nasibe jelas, duwe toko, duwe pekerjaan dan sebagainya dan sebagainya. Ini harus kita maklumi. Harus kita nopo? Maklumi. Kalau ndak nanti Islam ajur-ajuran seperti ini. Rasulullah ketika Umar tidak menerima kesalahannya Khatib bin Abi Balta'ah, dianggap munafik. Mereka bocorno informasi. Tapi ketika Khatib menjelaskan ke Rasulullah, "Gini ya Rasulullah, orang-orang Muhajirin itu tenang saja di Medina karena mereka sadar keluarga dan hartanya diurus kerabat-kerabat mereka. Saya tidak punya apa-apa, saya harus punya kiat-kiat untuk hartaku ah." Tapi apa kata Rasulullah? Ternyata Rasulullah, "Ya kamu ada kepastian dari Allah bahwa Allah Ta'ala إنه قد صدقكم." Allah benerno alasanku. Tiga mana ngeten, saya ini anaknya kiai. Bapak saya kiai, mbah saya kiai. Umpama aku songko ngalim nganti tuwek nganti mati ra pekerjaan. Pokoknya angger mulang istiqomah abad asa. Kuwi kuwi dianggap prestasi. Tetep menajan to kere klunak-klunuk mek kukar-kukur ngono dianggap prestasi karena ukuran sukses anak kiai mulang istiqomah. Bayangno misalnya keluarga yang matre atau PNS atau apa. Kan nggak mungkin wong ngono dianggap prestasi. Urip ora jelas. Nah, tentu santri-santri soleh yang dari keluarga ini jangan salah karena orientasinya bisnis. Karena ya itu tadi konteksnya beda. Lalu saya biasa debat sama Gus Gus sampai maki-makian. Ini cerita-cerita ilmiah saja, bukan. Lah nggih Gus, jenengan sinau tenanan perkara ini dihormati, dicucuk. Engko pondoke ya jelas, mulang jelas. Nak rugen kon sinau tenanan ya ngerti ra pondok. Engko kitab Pak Boto-boto takokane bojone iku dadi dhuwit ta ora? Lho ndak, kan konteksnya beda sekali. Tentu dari keluarga yang punya kesadaran, dan keluarga saya kan gak ngerasa takok. Nggak kena sinau untuk apa kan enggak. Bapak saya ada pernah tanya gitu, bapak saya juga ada pernah tanya gitu. Malah narang alim takon tanah. Pak kiai jarang alim. Nah ini kan ya kasusnya Khatib kayak gitu. Makanya ini ya, kenapa ini saya ajarkan di sini biar apapun kebaikan yang kita sarankan jangan digeneralisir, jangan disama ratakan. Kebaikan tetaplah kebaikan meskipun dengan varian yang berbeda, Wong saya di desa saya itu berkali-kali kalau saya diberi kesempatan mau itu saya 5 tahun itu pidato sekali, jarang sekali saya mau pidato. Ini biasanya boleh 5 tahun sekali, 4 tahun sekali, wong-wong udah kumpul dengan kulo, kepengen kulo pidato. Ini kulo pidato setengah jam. Kalau nak pidato kayak simpel mawon. Wis wae jenenge anu saya danten sing nekani pengajian sing saya mboten nggih saya, sing turu nggih saya, sing tengah-tengah nggih saya. Wong Islam ku gampang. Itu tak ceritani wali sing turu nih. Soal dadi nek Ihya ono cerita lucu. Ono wali nak rino ku poso, nak wengi niku tahajud. Wes salat sunat apa dilakoni, poso model piye napa? Dia karena merasa suci karena amalnya entek ngamek. Dia golek saingan wali. "Ya Allah, apa ada wali yang setingkat saya?" Ternyata Pangeran dituduhno wali sampean turu. Iku ngelilir pedak salat. Gak trimo, jadi saiki wali itu tukang turu gak trimo. Jadi ini cerita nyata nih. "Ya Allah, gimana mungkin orang yang turu-turu orang-orang mau tangine pedak salat fardu derajatnya sami kalian kulo?" Ya ora paham yo takok to, gampang to. Takok. Kere wali sing tukang turu-turu takok. "Hei, kowe kok iso sederajat mbek aku perkarane? Lho aku ibadah rino poso bengi tahajud. Kok kowe turu-turu sederajat ambek aku?" Dari wali sing turu. "Lah iya, kowe mbok rewangi ngono tujuan mesti sitok. Ciri utama agama itu satu, ngene iku takwa. Dan ciri utama takwa itu satu, ninggal maksiat. Dan tidur tuh paling efektif ninggal nopo? Maksiat. Wes lah kowe poso langgar ning pasar tetep bekar-beker. Kowe poso langgar mlaku mlaku tetep ro wedok, ro rodo, ro perawan, ro macam-macam. Tetep bersih aku ning kamar, terus aku mau Angsal korong aris pokoke. Habis ya. Wes catetanem delok wedok ambek aku tetep bersih aku. Wong aku ning kamar tuh ora. Piye wae ciri utama takwa ninggal maksiat dan turu paling efektif." Sadar wali, waduh, pinter tenan. Yo, lho iki ilmu, maksudnya apa niru ya kena, ya ora kena, maksudnya cerita ilmu. Tapi itu memang nyata, tentu orang tidur lebih tidak berisiko maksiat. Ya ini cerita, ciri utama takwa ninggal maksiat dan tidur paling efektif ninggal nopo? Maksiat. Meriang kok wali sing tukang ibadah. "Iya, aku yo ya mlaku mlaku akhirnya ya ngempat-ngempet, dia ora usah ngempet, ngempet apa ning kamar." Paham ya? Ini satu perbandingan. Terus selama ini kita kan misalnya lagi senang pengajian. Wong ono pengajian kok ora teko, ono keapian kok gak teko. Padahal dalam pengajian itu kita pasti bilang, ngrumat anak iku ibadah, ngrumat ibu iku ibadah. Lah sing nekani pengajian malah wis saiki nglakoni saranem iku, ngrumat anake mboke ning omah. Paham? Mulane kiai-kiai sing baligh kula kandhani. Kita ini tidak fair. Karena kita senang pengajian, kita jadi mubalig terus bilang ono pengajian barang apik kok ora teko. Padahal dalam pengajian itu kita tetap ngomong ngurmat ibu iku apik, ngurmat anak iku apik. Lah ngomong sing ra teko malah wis nglakoni iku. Mergo saiki ning omah ngurmat anak. Lho ini saya kiai, lho saya ngomong gitu biasa di depan umum. Bagaimana mungkin wong sing wis ngaplikasekno ilmu malah mbok kritik? Paham ya? Mulane kula nak tenaran nggih biasa cerita, sakniki sing teng sawah mboten nengani pengajian kula nggih, saya ning sawah golek nafkah, niku nggih sarane kiai, sarane Islam. Sing sakniki teng omah ngurmat anake nggih sae iku sarane kiai, sarane Islam. Mungkin punya resiko secara nafsu nang datang tidak banyak, tapi kita harus gentleman bahwa itu ya kebaikan. Memang butuh kiai nekat kayak saya yang nggak butuh populer. Tapi harus ada ulama yang nekat kayak saya supaya kebenaran itu terjaga. Makanya di Ihya itu ada kitab Fadilatul Kasbi, ada bab Fadilatul Kasbi. Itu dan saya berani ngomong gini di desa saya pun saya berani. Suatu saat Rasulullah itu ngaji dengan para sahabat. Itu Rasulullah, mboten trimo kiai, mboten trimo mubalig. Rasulullah sing duwe Islam. Jadi ora trimo mubalig, ora trimo kiai. Ya, nabi ngaji. Lah mesti angger kiai ada santri sing kotor-kotor, Mustafa Mustafa ngono. Wah, santri sing kotor-kotor ini kan mesti ekstrim. Ana cah nom awake kekar, nggawa pacul, tenang ya, Rasulullah ngaji diliwati ya, tenang ya. Apa ini kebun kurma? Tenang. Ya liwat ngarepe Rasulullah tenang. Lah si pemuda-pemuda tadi sing melok ngaji kan. Ya Rasulullah, cah nom cek kurang ajar. Wis enom kuat awake cek sehat gak gelem ngaji. Cek rugine wong iku ana Rasulullah ngaji kok gak melok. Jadi apa jawaban Nabi? Kamu jangan bilang demikian. Dia itu kerja untuk nafkahi anak istrinya. Dan itu ya ajaran saya. Malah dia itu nggak ajaran. Lu itu nabi, malah saya tambah yakin. Jadi Nabi Muhammad nabi tenan. Enggak mubalig. Makanya hebat. Jadi dia tidak mubalig, enggak kiai, enggak ada nafsunya sama sekali. Paham ya? Memang butuh hati gede loh, ngomong itu butuh hati gede. Lah nek tetap ngaji pancen goblok ya ben ngaji kono. Tapi ini cerita, kita ini ndak usah membakukan satu kebenaran satu dua. Mungkin Nabi Gus kudu ngalim takdir. Apa sing rapati Gus rapati ngalim tapi amen pidato sing maslahat gawe masjid, urusan bangunan. Lah Gus yo kon melok-melok lek malah ra aku malah repot. Lah padha sing Gus ngaji malah melingkar kabeh maknane malah. Ini kan urusan pembagian apa tuh? Tugas. Makanya Sayyidina Umar disalahkan oleh Rasulullah. Kamu jangan begitu. Ternyata Khatib bin Abi Balta'a punya pertimbangan tertentu. Umar sing sok suci tadi ternyata pertimbangannya mbok. Terus dia mau mangkel ambek awake dhewe terus poso napa dalah nggo ngaparoi bantah Nabi demi mbok. Semenjak niku terus dalail jadi syariat. Mulane sanad dalail sebenarnya terputus sampai Umar. Nggih yang persisnya dalail poso setahun terputus sampai sinten? Sayyidina Umar. Bahwa kemudian ada hadis umum tentang Umar. Ini ku alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajid. Jadi sebenarnya kalau persisnya poso setahun itu hanya sampai Umar, paham ya? Karena Rasulullah melarang poso nopo? Tahun. Tapi karena Umar punya pikiran tertentu untuk mengkafaroi dosanya, itu sah adanya. Ya tentu menghindari yang haram-haram kayak ayam mutasyrik terus nopo? Idul Fitri tanggal 1, ya itu kan itu pakem ya kayak gitu-gitu terus. Sebagian ulama nambahi ayam musak kayak tanggal pinten antara 30 dan apa? Tapi itu sebagian ulama. Sebagian liyane tenang mawon. Mergo jare wis kadung. Jadi orang ulama yang mengharamkan puasa yaum musak berarti tanggal pinten 30 atau 29. Sebenarnya yang potensi jadi tanggal 1 Ramadan. Lah ulama sing mengharamno aku setuju. Setuju kula iku ben malaikat iku jelas. Sakake malaikat pancen nek diharamno. Sakake malaikat begini ya, kita-kita ini kan misalnya tahu falak ya. Sekali satu Ramadan itu kan harus puasa atas nama Ramadan. Kalau orang yang biasa dalail tidak pernah jeda, dan itu terjadi sak. Misalnya orang khilaf Ramadan itu apa Senin apa Ahad. Orang masih nopo khilaf. Tentu aturan fikih kan itmam. Itmam misalnya nunggu selesainya 30 sak. Ya, 30 hari ya, nunggu 30 hari. Ketika itmam selesai kan dia mau tidak mau harus bagian dari Ramadan. Tapi itmam kan juga ada masalah. Sekarang fikih-fikih modern itmam itu ada masalah. Masalahnya gini, Pak. Misalnya saya meyakini Sa'ban itu sudah itmam 30 hari. Itu masalahnya kan penanggalan satu Sa'bannya saya misalnya Ahad. Coba bagi orang yang awal nanggali Sa'ban itu Senin. Itmamillah kan ya mundur gitu. Paham ya? Makanya di fikih-fikih modern sekarang, istilah Ramadan ditoleransi sampai 4. Itmam itu tidak menyelesaikan masalah karena kalau ngitungnya dari Sa'ban sudah beda. Paham ya? Selama ini kalau kiai-kiai pidato kan hanya cerita, lo nak bingung yo gampang, pokoknya فأكملوا عدة شعبان ثلاثين يوما. Loh, tapi ثلاثين يوما yang awal Sa'bane wis besok. Paham ya? Lho nggih to. Paham Mas Abu ya? ثلاثين يوما Sa'ban jebule sing sitok misalnya Mustafa ngitunge Ahad, sing Ruhin ngitunge Senin. Tak tetep ikmalillah mundur kan? Nah, orang yang biasa gak poso kayak aku gak bingung no malaikat. Karena jelas catatannya, bahak ra poso, bahak poso. Lah nek sing biasa poso dalail malaikat iki dicatat bagian dalail apa Ramadan kan. Paham gitu. Jadi kadang wong ibadah ora diperhitungan saking malaikat. Mergo niki bingungno. Mulane rata-rata ulama, jumhurul ulama mengharamkan yaumus syak dipuas. Aku cocok. Mau ana poso diharamno cocok. Mergo ya mergo ora usah poso niku maksudnya. Mergo ora usah napa? Poso. Loh, karena memang membingungkan. Nah, sebagian ulama mengatakan ini, baik cerita ilmiah ini masih cerita sahabat, termasuk zaman sahabat kados Ibnu Abbas, kados sahabat-sahabat sing hati-hati. Ya sahabat riyen wonten sing alim bedik, kados kula niki kathah. Alim tapi di perhitungan, pokoke seneng sing haram-haram poso seneng. Mergo wis ora poso untuk ganjaran. Mergo ciri utama haram nak ninggal kan ibadah. Jadi sing poso iso ngenyek nggih puas. Goblok kowe poso. Poso ya musaku haram mbok lakoni. Kowe wis poso untuk dosa. Wis poso untuk dosa. Aku wis ora poso untuk ganjaran wong ninggal barang haram. Jadi menangan tenan kula seneng. Ana ulama darani ya musaki poso haram. Jadi sing nglakoni poso dosa napa ibadah? Dosa. Sing ninggal ganjaran napa? Mana aku seneng mbek ulama sing darani haram. Nah, terus ulama-ulama sahabat sing soleh-soleh kata Ibnu Abbas, Ibnu Umar debat. Sebagian sahabat darani, yaumus syak tetep pasani wae. Piye wae yaumus syak itu potensi bagian dari Ramadan. Sebagian sahabat cara berpikir lebih baik saya puasa tidak bagian Ramadan, saya berikan ke Ramadan. Daripada faktanya yaumus syak sebetulnya telah Ramadan dan saya tidak puasa. Paham ya? Bolak-balik sing dalail keliru meneh. Kenapa yang keliru meneh? Kalau yang biasa gak puasa kaya aku terus puasa, pangeran pirsa. Gak mesti wedi ra nglakoni Ramadan. Tapi nek sing biasa dalail, rutinitas apa ora? Kan mergo mlebu ning rutinitas. Potensinya salah lagi. Mulane ana ulama sing nyiasati dalailu kon nilangno, kon ninggalno sedurunge rong dina yaumus syak. Mergo ngoten niku resiko napa? Resiko antara rutinitas dengan meyakini bagian dari napa? Nah, bolak-balik nah, dua pendapat ekstrem di fikih biasanya sing ketiga terus nakalan. Sok bijak tapi asline nakalan, mergo untuk pendapat loro. Paham ya, agak tunggal itu tengah-tengah mergo ora melok debat. Nah, terus ana ulama sing ketiga cerita khusus bagi mereka sing duwe adat poso. Cek dalail, cek Senin Kemis, ketika hari rutinnya puasa jatuh pas barengan yaumus syak, maka tidak jadi haram. Tapi sebenarnya masalah itu tidak selesai. Kalau tidak jadi haram itu mewakili Ramadan, itu mewakili dalail. Tetap nggak ada malaikat PR, tetap aja tetap nggak ada malaikat apa? PR. Paham ya? Dan itu dulu zaman sahabat itu sudah diperdebat. Bon kalau balin malik teng cerita kitab. Jadi Khatib bin Abi Balta'a itu punya masalah sosial yang beda dengan para kebanyakan sahabat. Sehingga harus dimaklumi. Sama seperti saya sekarang roh rasane dadi kiai itu ngoten. Kalau kita tidak punya pondok salaf sing spesialis ngalimno wong tahqiq, ya ora ana wong alim tahqiq. Pokoke pondok nak kurikulum, golek wong alim tahqiq kange. Tapi ketika kowe anti ijazah, yo repot. Tidak semua santri kepen ngalim tahqiq karena dari keluarga yang tanya ijazah. Dan sebagian santri yo wis ora kepen ngalim tahqiq. Pokoke entuk ijazah, wong umpama mondok salaf lah tetep ora alim tahqiq. Lah jenis ngene ra angel rumah tarik. Misalnya kok Rukin yo ora alim saking yo ora ijazah. Bar kok Banyuwangi terus nggo bojo ya. Yang ora reputasinya sudah gitu. Dan itu wis dilem wong tuane pira-pira dong gak golekno ya sudah. Ya sudah, kebaikannya dia, suksesnya dia ukurannya bar mondok entuk bojo. Ya sudah gitu. Kita tidak bisa maksa orang kebanyakan kok pondok iku iso maca Bukhari, Muslim. Ya kadang kita hanya misalkan pokoknya sholat madhep ngulon, kita enak salam yang ngalor sik, ya sudah. Terus pakai ukuran-ukuran gitu. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ternyata Rasulullah piyambak cara pandang begitu. Hatib bin Abi Balta'ah dimaklumi karena setiap orang pasti punya kodrat, punya insting, punya fitrah untuk melindungi harta dan keluarga. Paham ya? Sehingga ketika Hatib bin Abi Balta'ah bahkan dianggap mengkhianati Rasulullah, dimaklumi oleh sinten? Rasulullah. Umar yang sok suci begitu dalam konteks Hatib, ya, dalam konteks Hatib, ternyata beliau juga punya kesalahan dalam Sulhul Hudaybiyah. Ternyata di neraka kangen Ka'bah, kangen mbok. Kan yo repot. Mas kok kowe dolan ning kanca, ya Pangeran yo pirsa dolan ning kanca silaturahim. Sebagian yo ngindari wong judes ning omah iku. Iku rahasia umum, Pangeran pirsa. Niat silaturahim mbok kadare piro. Tapi nak ngindari jatah blonjo karuan. Timbang esuk-esuk mari tukaran bebas silatur. Mau nak bojo sore kan biasane 100 setan ilang mulai. Mulai bojo wis sadar. Kok itu Pak kok gak ketok-ketok mlaku-mlaku. Jajal munculnya 6:30 esuk keranyam. Banyak kebaikan sing subhat ini mirang-mirang. Kebaikan sing napa? Subhat. Sawangane kangen Ka'bah. Jebule plesir ngono wae. Jadi ini terbelit masalah korupsi. Krungu-krungu nak ning multazam donga mustajab. Nak menawa bebas kok korupsi, moro Ka'bah. Jadi Ka'bah delok-elok, delok-elok. Nak menawa iso nyafaati terus bebas saka napa? Terjerat napa? Ini Ka'bah rek kuwatir ngadepi wong ngono. Ya itu kan sudah gitu itu ya kayak kasus Sayyidina Umar kok tadi. Umar wong soleh tenan dikafari poso setahun apa ngomong gelem. Paham ya? Dadi niki ben sampean ngertos. Kenapa saya milih kitab Hayatus Sahabat? Ya? Kalau kitab-kitab tasawuf kayak Hikam, kayak Ihya, itu dikarang orang-orang yang sudah dekat Allah, tapi tidak mengalami kasus sosial yang nyata. Beda dengan Rasulullah, beliau seorang sufi, seorang ahli ilmu hakikat, tapi ngadepi konteks sosial yang berbeda-beda. Dan beliau harus dihadapi. Oh, itu kan ngeri betul. Beliau atas nama pemimpin besar dan atas nama profesional urusan militer, informasi memang nggak boleh bocor. Sehingga beliau serius sekali ngutus sahabat untuk menangkap utusannya Hatib bin Abi Balta'ah. Dan itu kalau dalam teori militer bisa dibunuh Hatib karena membocorkan informasi. Itu secara teori militer. Tapi Rasulullah kan tidak hanya militer, tahu teori militer. Beliau juga seorang nabi yang pemaaf. Sehingga atas nama nabinya beliau harus memaafkan. Berarti beliau sudah melakukan dua hal. Atas nama teori militer harus mengamankan informasi, nggak boleh bocor. Sehingga Rasulullah ngutus sinten Ali untuk mengamankan surat sing rahasia. Tapi atas nama Nabi beliau harus memaafkan, bagaimanapun kesalahan itu tidak kesalahan fatal. Beliau itu kan tidak gampang. Itu kali sama jadi kiai. Di satu sisi peraturan pondok harus ditegakkan. Bocah nyolong kudu diboyong misalnya. Bocah pacaran sing nemen kudu diboyong. Nah tapi misalnya kita koi Pangeran, Pak Yai, kowe tak dadekno kiai ben dadani wong, anggere wong ambil dadani malah mbok boyong, ora mbok dadani wong mbok boyong. Memang itu menjadi perdebatan para kiai. Sampai sekarang semua kiai soleh sing saya temui itu punya nurani mesti paradoksnya di situ. Lah ya Gus, pondok ora ono pelaturan ya ora mungkin. Tapi ketika pelaturan dieksekusi secara ekstrim, itu ya ora khase kiai. Ya. Saya ini kecil saya mondok di pondok besar itu saya pernah ketua pengurus. Itu paling pernah suatu saat misalnya ada anak itu maling diboyong. Ketika diboyong ketemu ibunya, kebetulan bapaknya itu di sawah. Wah Gus beto teng pondok maling. Mungkin anak kula dibuacok kalian bapak. Wong kula pondokno kula mun ngertos anak kula tukang nyolong. Dadi kula pondokno ben mari. Lah nek jenengan boyong nggih terus nyolong terus mawon. Dan itu ngomongnya seorang ibu yang tulus. Kula nu pun ngertos Gus nek penyakit anak kula niku nyolongan. Mulane kula pondokno ben mari. Piye ra kono. Kan tidak mungkin pondok tanpa peraturan. Pelaturan tidak apa-apa, terus kan tidak mungkin. Tapi ketika terlalu ekstrim menerapkan itu, terus kemudian kapan kita tarbiyah? Kapan kita memperbaiki manusia? Nah, pada kurikulum saya yang penting bayar bar. Sekolah kurikulum kan aturannya lebih jelas. Iki kriminal tau ora? Nah, kriminal dilapor polisi yang biasa mode. Ya sudah begitu. Lah, Rasulullah itu yang ngalami kayak begitu. Termasuk ini cerita seterusnya ini yang enggak masuk di fotokopi, tapi kalau terangkan. Suatu saat ada orang pencuri. Ini kalau terusakan sing di halaman 173 gitu. Yang enggak ada di jaringan, tapi tulis saja 173 Hayatus Sahabat juz 2. Juz 2 nih. Suatu ketika itu ada orang mencuri. Ini rumah tenan. Ketika mencuri dilaporkan ke Rasulullah karena sudah memenuhi syarat dipotong tangannya karena melebihi seperempat nomor di dinar. Itu sama Rasulullah itu ketika diputuskan bahwa ini mencuri betul, saksinya juga betul-betul meyakinkan kalau mencuri betul. Rasulullah sebagai imam memutuskan tegakkan had. Ya, tegakkan apa? Had. Tapi ketika eksekutor, cara saniki algojone, mau memotong tangan, Rasulullah itu berpaling. Berpaling فكأن في وجهه أسف. Nabi itu susah sekali. Susah, terus buang muka terus. Bahkan sebagian riwayat yang memiliki seakan-akan wajahnya Nabi itu ditaburi debu. Saking tersinggungnya, Nabi kelihatan tersinggung. Ketika para eksekutor mau mutus tangan, Nabi kelihatan tersinggung, marah, ngempet marah. Sehingga sahabat-sahabat yang di situ, "Ya Rasulullah, engkau itu Nabi dan ini had juga sesuai perintah Quran. Dan engkau juga menyuruh had. Tapi kenapa engkau kelihatan tersinggung, kelihatan susah?" Terus jawabnya Nabi ini, jawabnya Nabi ini. فكيف لا أحزن، فكيف لا أبكي، وأمتي تقطع بين أظهركم. Lho, aku ora susah piye, iki ku santriku, umatku, tangane diketok ning ngarepku, kowe ora ngregani aku. Akhirnya sahabat-sahabat itu, "Ya gampang tuh ya Rasulullah, ya ora usah diketok." Bapak ya nakal-nakal. "Ya gampang ya Rasulullah, jenengan sepuro mawon, ora usah diketok." Terus jawabnya Nabi apa? ذاك سلطان سوء, ini kula waca. ذاك سلطان سوء الذي يعفو عن الحدود. ولكن تعفوا الحدود بينكم. Loh, nak sebuah kriminal sudah dilakukan dan harus dihukum, kudu dihukum. Nak mutusno di sepuro ذاك سلطان apa? سوء. Itu imam yang jelek, satu hukuman kok dibatalkan. Tapi apa urusan Rasul? Gak, aku sebagai imam tetap diketok. ولكن تعافوا بينكم. Iso ora diketok, tapi hukum dasar ketok kudu diilangi sik. Akhirnya wong sing ngrumangsa dicolong, Ya sudah ya Rasulullah, sing kemalingan kan kula. Sudah Rasulullah, saya maafkan." Ya ngono jeneng. Itu hebat. Lho, coba. Kiai saiki kok dadi nabi meriang tenan. Loh, paling enggak kalau kayak saya kan tetap roh kafe. Maksudnya tak ceritani. Jadi nabi ku berat tenan. Jadi Nabi memutuskan kon ngetok, tapi ketika eksekutor ngetok, Nabi kelihatan tersinggung, susah kan. Itu apa sing nakal kan? Gampang tuh ya Rasulullah. Lah, jenengan ngoten ora usah mawon, ora usah diketok. Aduh, itu سلطان سوء. Itu imam yang buruk sekali karena ada hal yang wis terbukti salah kok ora ana hukum. Tapi hukuman itu iso mbok batalno. ولكن تعافوا بينكم. Ya asal sing duwe hak nyepuro. Sehingga teori hadis ini pula yang mengilhami hukum-hukum fikih seluruh dunia. Kisos wong mateni ruhin, misalnya kudu dipateni. Tapi nak keluargane ruhin nyepuro, hukum kisos ndak jadi. Masalah maling ya gitu, kisos juga begitu. Kecuali zina, kowe nyelingkuhi bojone wong. Terus sing lanang rido, wong edian. Jadi ora ana hukume, hukume edan. Lah, iku perkara, iku perkara. Iku ora ana contone. Kecuali cerita-cerita ning kota-kota gede sing edan-edan iku. Wah, lah iku ora ana pembarane, mulane kula niku wis ngalim ngene cek kalah mek kanca kula. "Gus, kula nak ngalim kalah mek jenengan, Gus, tapi nak guyonan hukum tetep pinter kula." Dene sak urip-uripe ngaji mek kula, tapi nak urusan guyonan hukum menang dekne. Pancen ra ngalim kan uteke akeh. Dene nate tangklet kula. "Gus, jenengan tak bedheki, nak iso lho, Gus. Oh, nak ngalim kula ngakoni kalah, tapi nek iso jawab niki hebat. Dosa napa sing Allah ya ora seneng, setan ya ora seneng?" Umumnya dosa itu kan setan seneng kok. Iku setan ora seneng. Apa jadi nyelingkuhi bojone setan. Waduh. Iku Allah ya ora seneng, setan ya ora apa. Kok ora aja. Dadi dekne duwe contoh dosa sing apa ya ora seneng setan. Ya aneh ta kon iki. Oh, dosa. Iku nyelingkuhi. Iku Allah ya ora seneng piye wis zina. Setan ya ora seneng ya bojone. Allah karib. Mulane saya iku nerus, mulane Gus, minuman keras nak diombe wonge mati diteket setan. Wong minuman setan diombe. Setane gak terima. Allah ya ora seneng perkara minuman setan. Setane ya ora seneng, ngombene ditipek. Mulane hukumane berat Gus, jane mati. Kok Allah ya ora seneng? Kok nak maksiat setan seneng, jane setan nulung. Gus iki lah ya ora nulung, mergo mangkel minumane dientek. Lah ya, kok apik utekam lah ya Gusti ora alim kudu ngembangno ngene iki. Nggih cah niku sing nyarano kula. Wis Gus, ora usah dadi wali papan atas, ora usah dadi wong saleh nemen-nemen, ora enak. Lah ora enak. Engko nek ning swarga bareng Nabi Ibrahim Muhammad ra iso rokokan. Saleh biasa-biasa wae kok tetep awor kula santai Gus. Jadi jare nak saleh nemen swargane awor Nabi mriyang Gus. Wah sungkan aku dilak-dilak terus kan gak enak. Jadi swargane biasa wae engko nak kangen Nabi sowan. Lah iku carane ya saleh aja nemen-nemen. Kira gajar, kira. Lah iki dekne wijine rasional urusan ngono. Maca kitabe blobor tapi nak urusan ngono dene. Ya muga-muga rezeki utek ngono iku. Bang, terus ini memang kenapa ini saya dari rumah tak niati bahwa kitab ini difotokopi. Memang kita sebagai tokoh agama repot ngadepi fakta-fakta sosial sing macem. Tapi apapun itu sikapilah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkaji kitab-kitab kayak ini. Sampai ndak harus gimana sudah ini kitab. Dikarang oleh ulama hadis sahabat itu terkenal. Saya di Mekah umrah itu 8 hari tiap malam itu ngaji hadis sahabat. Cari sesa yang sedang ngajar hadis sahabat. Jadi saya umrah 9 hari itu kalau malam belajar Bukhari dengan hadis sahabat. Ya saya emang niatnya sinau. Wong kula wiridan ya ora kuat. Jadi berkanca-kanca enggak umroh lagi, Kak, bisa naik cukup, Mas. Sinau aja. Karena pikiran saya sederhana, saya ini ulama, ora usah kon umroh bolak-balik. Wah ulama ya kena kitab Iqra bismi rabbik. Ora ono ning Quran dimulai tuh bil baiti ora ono. Pertama yang kon maca. Nabi Adam pertama digawe wa alama adamal asma. Berarti semuanya itu dimulai dari unsur ilmiah. Ora ono cerita liyane ilmiah. Lah aku ulama, jadi sebenarnya sinau. Lala kesampean. Kabar-kabarnya kalau di depan Ka'bah itu orang tidak boleh bawa kitab karena Wahabi itu ekstrim. Selain yang baca Quran biasanya nopo di juhura kalian naskar-naskar. Tak kalau ya goblok. Kalau kitab kayak Bukhari itu kan standar dunia, orang Wahabi juga mah. Jadi kalau saya jam 2 itu belajar Bukhari sampai subuh. Ya hanya gitu kan sepi. Ya karena belajar wong alim itu wakil kan gak boleh rujuk, gak boleh makno. Cara sing belajar Mustafa ya boleh kamus. Mujid gak kena kamus terjemahan. Ya repot-repot. Malah Ka'bah sing bingung piye riwayat. Jadi kalau malam itu belajar jam 2 sampai subuh. Biasanya santri-santri sarang yang di sana ikut ngaji. Meskipun sudah mondok di Mekah ya, Gus kalau ngaji lagi sama jenengan, memang dulu muridnya saya ketika di sarangnya ngaji lagi Bukhari. Sehingga saya pas di Multazam itu hanya berdoa, ya Allah, saya ingin mewarisi Rasul Engkau yang Engkau titahkan, Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Bahwa Rasul Muhammad itu disifati Quran itu hanya tentang ngajarnya. Seorang Rasul itu apa? Rasul adalah orang yang mengajarkan kitab Quran. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Sehingga seorang ulama kalau warasatul anbiya, ciri utamanya itu hanya ngajar. Bahwa kemudian wajib haji, nak ditakdir wajib. Ngene ku nggih. Ya kaya kula mari kadang mari wah ya repot. Kula nu cara melarat malah enak ra mikir kaji. Kadang ditakdir mampu napa? Nek rukin kula takok, wah kula ora kepikiran blas wis ora wajib. Oh, tekalek pikir digowo-gowo. Tapi memang ya, kalau ulama itu watak dasar yang wajib gak bisa dihindari itu mulang. Karena ketika Nabi Ibrahim itu ingin punya anak cucu yang jadi rasul, itu berdoanya Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Harus ada alaihim. Setelah dia alim Quran harus dibacakan ke orang banyak. Kayak saya ini dibacakan ke orang banyak. Yatlu alaihim. Sehingga hubungannya ulama dengan umat usahakan hanya hubungan ngajar. Dan itu saya praktekkan, saya di Bojonegoro habis ngajar ya pulang, di sini habis ngajar pulang. Jarang saya nerima tamu. Sekali ulama di luar mulang hubungan dengan masyarakat, setengah dukun. Sing melarat yo ndongakno jembar rezekine, sing buka toko ya ben penglaris. Paham ya, sing dudo-dudo ya ben nang payu rabi. Itu ndak harus ulama sekali bersaya sing nangani ngono-ngono iku, Pak. Selain aku ya ora duwe donga-donga sing iki buka toko, iki buka pom, iki ora duwe ngono. Wah, nak sing kiai-kiai ngoten, wah, ono ae dongane. Buka toko ben laris, istighfar, si bebas wae akad legi apa kok. Sesuai pokoke ono cara-carane opo piye. Mungkin sih ra toko kok ora carane. Ada-ada. Mulane kula nyuwun tenan, kula bolak-balik. Wah, jenengane hubungan mbek kula namung ngaji mawon. Ora usah sowan-sowan kudu. Kula iki bukan metu suwane. Mudi untuk telepon nganti tani wae recep mulat nyoro tenan kula. Ini kula cerita kalian dari Lukman. Di Rembang itu ada pondok besar kawasan santri. Niku teng kawasan Sedan. Niku keputusan niku haflah akhir sana niku ngundang kula. Ngundang kula kan pidato itu hasanah itu. Kalian seorang kiai. Yang jelas kula calon mubalig lah mau itu hasan. Panitiane sowan kula. Niku Gus, pokoke jenengan kiai-kiai nggih pun pirsa nek jenengan ra gelem pidato. Tapi niki kedah purun, karena ini sudah keputusan para kiai. Aku kiai kok kon duduk mek keputusan kiai malah lucu to kira. Aku kiai, dadi ra wajib duduk mek keputusan apa? Kiai. Apa ki panitia, waduh iya lali. Lagi tenang aja mek guyon. Aku iku kiai, ya coba intimidasi mek keputusane napa? Kiai. Dikandakno ning para kiai sing mutusno, jare Gus Bak sendiri juga napa? Akhirnya kapan-kapan ketemu mbek ketua kiai. Wah, aja teh cangkem. Wah, aku ngundang kowe ra mergo saking takzimku ben ya ben ngomong kene untuk barokah alimmu ngene-ngene. Aku ra bakat. Nah, sebetulnya itu ya baik, teman-teman, nak sing pun bakat pidato nggih monggo, nak rezekine kok menapa? Tapi nak sing kados kula niku ampun diundang. Timbang sampean kecewa. Ngono kula balik, wingi tetamu ke situ foto, Gus niki kudu jenengan pidato ning situ foto. Kula pun ado-ado sowan mriki mosok mboten jenengan turuti. Jaman kula enak. Padha aku nuruti kowe para ngono masuk to. Kowe ku aneh-aneh. Adom kon ngregani aku dari situ Bondo Rembang waduh. Lah aku nuruti kowe ya adoh para ning ngono. Lah nek kowe mentolo ngel-ngelo kiai emem. Mboten Gus, mboten. Nyuwun barokah mawon. Oke, nggih kula kapan-kapan kalian pengurus pondok mriki mon sowan ngaji. Ha ngono apik, waras ya. Dari memang saya itu bukan bapak, ya. Artinya ya kalau yang bakat pidato nggih monggo, sing bakat mubalig nggih napa monggo. Tapi sing bakat ngalim yang statistik, yang terdokumen kayak saya sudah begini saja. Biar ada tradisi setiap ilmu itu ada marojek. Saya itu kalau ngaji saya tahu wong koyo Rukin ngomong apa percaya, pancen ra paham. Tapi tetep tak dudono kitabe. Meskipun aku ya ora yakin orang sing takok Rukin Gus Bak mulang kitab apa ya ora takok. Tapi secara akademik, standar akademik sebuah ilmiah harus ada rujuk. Dan rujukannya harus diketahui kitabnya apa, halamannya berapa. Jadi sama enaknya. Paham ya? Makanya yang bakat kayak saya sudah begini terus, mungkin sampai mati. Tapi nak mati ini ra suwe-suwe kan ya ra suwe-suwe tugas. Sing ben umur suwe-suwe lara. Kulo niku mau umur tua gara-gara trauma. Jadi Nabi Ibrahim itu suatu saat donga, ndekne ya tahu, keliru donga ya tahu. Kayak Nabi Ibrahim lah. Ya Allah, kula kepen umur panjang. Mbak pangeran ra dijawab. Mboten napa? Nabi Ibrahim kepen umur panjang, mbak pangeran ra dijawab. Suatu saat dekne ditamu wong tua, untune wis ra ono, tuwek nuno-nuno. Disuguhi kurma mbek napa? Anggur sing wis wabam sing mateng. Tiap dipangan meler-meler sebelum meneh. Nabi Ibrahim itu sampun Gusti waktu buka mboten situ. Dene kuwatir meler-meler. Dadi be pangeran ora dijawab. Ana satu wong tuwa. Ora ono untune mangan apa? Anggur ana aire to. Ana kan. Lha iku ngerti pangan meler meneh ceblok meneh meler meneh. Langsung ya Allah Gusti. Terus akhirnya alami mawon Gusti. Lah ya kowe kepen tuwek barang iku lha apa? Santri ra duwe, putu bosen ngrumat, bojo judes. Anak bosen Salami ya, ora usah ndonga panjang umur. Wis wae ndonga ya. Gusti, kalau sebaiknya hidup ya hidup, kalau sebaiknya mati ya mati. Gitu aja kok re. Memang ajarannya Nabi Muhammad kan gitu. أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Nabi kan ndonga, ya Allah, hidupkan kami kalau hidup itu lebih baik. Matikan kami kalau mati itu lebih baik. Gampang bahasa ini, urusan Pangeran itu gampang. Malah ngajari Pangeran, kepengen umur nopo? Wow, kepengen nak mangan meler. Paham gitu, terus ini tengah-tengah gitu. Makanya sebetulnya kayak ekstremis-ekstremis yang memaksa hukum Islam diterapkan secara ekstrim, itu sanadnya juga tidak mutasil-mutasil amat, karena memang hukum itu harus diterapkan. Ketika ada kasus, hukumnya harus diterapkan. Tapi sebetulnya sebelum hukum ini diterapkan, itu ada solusi pengcancel, pembatal hukum. Yaitu pihak keluarga atau korban tetap punya hak memaafkan. Dan itu menjadi alasan hukum jadi gugur. Paham? Dan itu seluruh umat Islam, ulama seluruh dunia sepakat. Misalnya kisos, itu bisa hukum dipancung karena membunuh orang. Itu bisa gugur kalau sebagian warisnya terbunuh, memaafkan. Begitu juga maling. Makanya akhirnya terus Nabi, warung Nabi dukung, ya sudah toh ya Rasulullah, jangan dipotong kok gampang. Ora iso. Seorang imam harus mengeksekusi keputusan. Ya, tapi jenengan ketok ngoten, ketok sumpek, ketok apa. Terus Nabi cerita, walakin ta'afu bainakum, terus sing jare korbane. Ya Rasulullah, iki mati kula bebasno. Sakit. Ya sudah selesai. Jadi sebenarnya selalu ada solusi seperti kisos. Makanya walakum fil kisosi hayat. Tapi ya ada aturan seterusnya. Faman ufiya lahu min akhi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi. Terusannya ayat kan indah sekali. Dzalika takhfifum mir rabbikum. Aturan ini menjadi ringan karena menjadi fleksibel, menjadi apa? Fleksibel. Aturan tegas pembunuh harus dibunuh diharapkan meminimalkan orang-orang supaya tidak mudah membunuh. Karena kalau membunuh pasti secara hukum dibunuh. Tapi meskipun setelah secara hukum orang membunuh harus dibunuh, ada satu pengecualian, kecuali pihak waris maktul, waris yang terbunuh memaaf. Terus lewat ngaji ini supaya sampean ngerti sebetulnya Rasulullah kiamat zaman Sugeng itu diantara ketatnya hukum masih ada solusi. Bagi Al-Fatihah. Maghrib awal terus tak orang rasa musmani. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna rithana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihi wa ayatika wa 'allimhumul kitaba wal hikmata wa zakkihim akan. Allahumma lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda. Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahumma sholli ala syafi'i khalqika wa habibika Mustafa Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim wa nabiyyika Musa wa safiyika Isa bin Asatu fi kitab Nuh wa sholli alaihi wa alal anbiya wa syuhada wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ighfir lana liman dakhala baiti mu'mina wa lil mu'minina. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya.